Katakan PS gak kena yuk. Lembut piye lah kowe ngejak mule wae susu karo Angel. Angel bocah nanti. Angeli prasowo tak jak gendakan sik ngono ben. Sundaan. Ben nganu lho. Gak gelem mbok peksa. Ngapa? Watu jar. Watu apa iki? Watu meteor iki. Aja demek, aja demek. Meteor apaan sih? Maksudnya ini meteor? Atau meteor, lho, itu kok ini gila, sot meteor ini larang terus ini piro? Bisa 200 juta ini jari apa sih? Sih, ah sih nemu gak, lho, gak sih nemu aku kok, apa sih? Gonanku sih nemu aku kok itu dulu amal, kayak pakir miskin. Pakir miskin apa? Lho, papa aku kandungnya apa-apa? Hari didong kok gak, gak ajar. Bagi roto ya? Roto apa? Lah iya, yang nemu lak loro sih. Roto kok. Loh, bagi roto. Duh. Bon kuwes. Aku ra duwe apa-apa lho. Yo anjir ra duwe apa-apa kok. Sik tak demok tok. Sik sing nemu aku kok. Demok tok, demok tok. Kok gak nemu tok lho ya nunggu kene. Kowe awakmu kudu mesakno karo fakir miskin dadi. Fakir miskin. Ya engko didol baru tak kei fakir miskin. 50-50 berarti. Kan aku kan sing ngejak lewat kene. Sing nemu tapi aku jari 200 juta lebih. Sik tak. 200 juta lebih berarti kaya rata-rata watu-watu ake ngono. Kuwi watu meteor luwe larang ne iki. Meteor. Ngerti meteor. Sik sik, aku ngomone ngene. Iki kan warnane kan anu jenenge rada apa iki? Putih. Heeh. Prosok meteor iki ireng utawa albino. Oh alah. Meteor albino. Berarti berarti koyo spesies langka ngono. Iya. Luwe larang berarti. Kowe ngerti dhewe kasihate apa? Apa? Apa wae? Yahane di gawe mengobati panas dalam sariawan dan bibir pecah-pecah. Iki lho, Pak. Meteor. Apa no? Kono ngono meteor, Mas. Watu meteor dari niki regane piro? Piro mang regane? Larang pokoknya luwe larang teko nganu, teko watu akeh jare niki. Gak kok murah. Aku ro. Apa sih? Apa sih? Watu meteor iku larang jane 200 lebih, 200. Iki ngono albino, Pak. Dadi spesies langka. Watu kok albino? Lho, kan biasanya meteor ini kan ireng mas ireng atau abu-abu ini putih-putih nyoklat ini tadi ini dia meteor ini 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 ada cekal ini gelang delotok no delotok no delotok ya aku lu seneng ya iya iya larang pak kok buka kakak meteor ya iya ngomong yuk meteor ini meteor dia regane uang atas juta ngawur aku kok cak ngawur sama nih berbagi dengan fakir miskin. Delon, delon, delon. Ora, ora. Blas meteor iki. Lah iya meteor iku. Sing nemone iki pikir 200 juta lebih. Meteorit albino. Ini kok meteor sih? Ya Allah. Meteor iki. Meteor. Sik tah, sik meneng meneng. Iki watu gawe pondasi omah. Ngawur ae. Ngawur ae. 200 juta lebih iki. Sik tah, sik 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 delok. Iki watu gawe pondasi lho. Eh, ngawur. Meteor kok ngukul nyawur ae. Iki regane 200 juta lebih. Eh iki watu gawe pondasi omah, Go. Ngawur ae kon iki. Dasi nek temen to. Kamu. Eh sik nemumu nang ndi? Nemu lemah lho, lemah sampai ke piyak ngene. Heeh. Lho. Bener bener kepiak ngene. Lho tipe-tipe ngono iku. Nang ngono saiki iku musim mudan. Lemah iku paling mari diplindes bane montor. Ono iki. Iki penipuan kok mbok dol dhewe. Biasane ya, ngene sak pinten ya. Iya saleh yo. Teko ndukur kono. Heeh. Meteor iku. Heeh. Teko ana genine ngene. Ana nyembur ngono. Iya. Tublek nang bumi. Meteor. Aku yo ngerti cak batu meteor iku ya iki gawe pondasi omah iki. Ngawur ae. Ngawur iki. Larang cak ngawur ae. Wis kok ngene iki gak dol payu, kok njaluk piro ae. Nah, ngono lho. Padum kok. Iki meteor yo apa sih rae wong kok. Ngomong aku cak. Ya dibagi sih. Dibagi. Ya dibagi gak apa-apa. Didol 200 juta. 200 juta. Jadi 50-50. Sampai 50-50. 50-50. Lawe, lawe, lawe di saya aku. Satu lawe. Aku gak ngarah iku payu akeh. 200 juta ini larang. Eh, ngene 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 sik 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 ya. Iki opo sih rek? Iki ngono watu biasa. Eh, anggitmu kan kepengin koyo ponari ngono ta? Ponari apa? Ponari apa? Tak kasih hati ya, podo menghilangkan sariawan bibir pecah-pecah dan panas dalam. Lo jombang biar ini ku yono nemu watu ngene ponari ku. Tapi kan gue gede iki.
iki waktu gawe pondasi omah lek iki. Ngawur ae Mas sampean. Bentuke delan meteo. Aman gak tau belajar IPA ya aman. Ngene iki jenenge IPA kakekmu. Lho iki kan IPA, ilmu pengetahuan alam. IPA geografi iki geografi. Sampeyan ngiteng ngene, meteor. Oh. Soket apa weteng lo meteor iki? Ya mesti ae watu ireng ngene kok. Ngawur, ngawur dhewe 200 juta. Wis ngene aku duwe kanca ya. Bagian biasa bisnisan barang antik. Lek anjen iki meteor asli temen. Engko jelas itu ku larang. Lek gak totokno bathuk sampean. Ya gak mungkin ae 200 juta kok. Iya wis ayo. 10.000 nek ayo. Wis ya ayo. Nah, ngene ae. Kok temen dia main. Ngene iki perlu pembuktian. Kancaku omah iku mbrosok-mbrosok. Ayo mulku nujar. Ayo mbrosok-mbrosok iya, mbrosok-mbrosok. Temen. Iya, Jar. Ayo. Berusaha temen aja Mas. Iya, iya. Terus, terus, no nisar. Udah ini kali ini. Hei! Ya, papa. Sorry, tinggal. Ini lo nanggone koncoku, sih. Lek iki watu temen, ya. Lek watu temen. Lek temen itu. Juga. Maksudnya watu meteor temen. Maklar watu iki. Ya. Maklar watu itu. Cah, aku kudu watu temen, cah isin aku. Dul, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo ngono teko iku salam, gak moro-moro teko ju koyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Dul, iki lho aku nduwe kanca. Apa? Oh ya Allah. Aku iki nemu watu, aku. Watu meteor. Iki lho jare wong watu gawe pondasi watu meteor. Iku niku watu meteor. Watu meteor iki. Lho yo kabeh ono tes-tesane sih, Mas. 200.000. Kok niku lapo? Kon alas kon mang udanen aku. Kok panas koyo ngene kok alas kon udan. Udan mas gak ada lho. Wong bedug dobel koyo ngene kok jarene udan. Panas kentang-kentang iki ngene. Mang aku mbrusuk-mbrusuk ning ndi wong. Lah kok gak teles. Gak ngono lah lek udan aku gawe payung. Iki kok gak teles. Ayo. Ngambul lek iku. Pokok udan. Lek iki lo gak teles kok udan. Lho. Berta PP iki mang. Lah garu, jangan kok mok PP. Dadi iki mang properti, Mas. Properti terus piye? Properti kan dagang ngurus gedang. Iki lho, watu meteor wani pira sampean? Lho, lek 200 saya. Nek asli iku, Mas. Nek asli iku iso sampe sak M barang, Mas. Lho. Sak M iku maksudnya piye? Matur suwun. Mas, matur. Sak matur suwun piye? Panitia amel iki asli Pak asli iki. Enggak dites, dites, cek dites. Tes-tesane. Saya tak kano dhewe mu tak kano. Ojo-ojo. Tak iki lho, awakmu ilang. Lah apa dhewe? Enggak. Eh kakak engko ilang dulu tak kawan. Lho, iki ana kawan nemen. Eh, iki lho, pecor. Iya, iya, iya. Wis, tak kawano dhewemu. Sampai long 4 juta ya. Asli iki. Tadi kita betulnya mabungi guru. Eh, sing nemu sapa? Sing nemu sapa? Aku. Lah sampean kok oleh cerita ndaki-ndaki ngerti ta? Biar ngono kuwi. Lah iya ngerti ta? Dadi itu kon ndukur. Eh, sing nemu sapa? Are loro iki. Eh, sampean kok nyeritakno iku ro ta? Mbok menengane. Lah ya gak ro menengane kok. Karek loro cek cerita. Dadi ngene mater. Sing cerita iki sampean ngerti kronologinya apa? Ah, kronologi iki kok ketok ndukur. Sing temu sapa? Arek loro iki. Lah kok sampean cerita? Cerro iki arek iki. Lah mung sampean yo gak ro berarti. Eh cerita jar, cerita. Apa ya apa le? Rumune apa? Dadi kronologine. Kronologine mang ndukur. Pandukur ana metu genine. Metu genine. Ambemu kok gak enak jar. Tak kok males, Pak. Kan iki mang aku budal PS-an. Iya. Budal PS-an nyeru. Eh budal PS-an. Oh iya budal PS-an. Boleh PS Leon. Boleh PS apa? Setike ku rusak. Rusak. Setike rusak. Tak ijono kan. Tak ijono. Lah langsung aja cerita iki cerita. Ceritane watune teko prakale mung watu ku lho. Gini. Ya iya. Langsung aja setike PS bareng mbok critane iku. Lah iya kronol gini pokok. Aku nemu karo nano iku ning anu kono kok. Oh, alas kono. Oh, alas kono. Iya. Wis bentuke kaya buntut ngono. Mudun mengisor. Yo, mudun iki mesti mengisor. Lah iki ya asli iki. Yo didelok sik, didelok sik. Masalah iki nek kena besi, barang meteor iku kena besi mesti kelet, Mas. Kelet. Eh Dul, tapi hati-hati cak silo iku bujukan. Bujukan cak silo. Wes bujukan kadang-kadang. Hati-hati lo yo. Pokok hati-hati lo Dul. Mungkin lah. Coba bae, coba bae. Buktene lo. Iki wis ya. Iya.
meteor 200 juta. Rata. Oh iya. Gak iso nang ngetes sampean yo gak iso, Mas. Piye? Lho, ngono lho. Aja dicolno. Ngene kok meteor opo? Sampe niku iki yo. Iki ngono watu andesit. Watu jenisnya watu andesit, iki watu gae. Watu kali. Andesit. Andesit. Andesit jane kira-kira 250. Yo koyo andesit. Ya borak. Iki sakniki lawan iki. Tak jelasno, iki ngono gak kenek. Bayu piro gak kenek. Wong 5000 gak ono sing nuku adakno. Iki akeh nang kali-kali ku akeh. Siji tenan. Kandani sih ngeyel. Karo ngene iki. Lho, iki watu meteor asli yo ngene iki, Mas. Iki 40 juta, Mas. 40 juta apa nang pasar? Ngene iki nang pasar murah. Lho, ngungkal. Wes ngene. Dul ya, aku tambah sik. Gak iso lho, watu meteore. Yo pek, sejak pek. Dak kajodol iki gak ngerti apa-apa iki. Wis ungkal ngene 40 juta lho, gak ngerti. Yo iki lho meteor kekae judol nang Madura. Eh, meteor apa? Meteor Garden. Iki sak sinuku nang toko material kono. Heh, kamu dibijuki lho. Lho, iya. Dibijuki karo iki. Iya, wong duduk watu temenan kok. Heeh. Ono asih iki. Duwemu. Yo, heh, duwe kundi. Iki. Gak. Nang tak kena sampean. Iya, iki lho. Kelo. Wis. Iki gak iso. Gak iso, wis. Wis. Gak. Keturunan copet. Iya, keturunan copet iku. Tapi nang tanjane kan gak. Lo Kau baru